Alhamdulillah oleh artis sesarengan campur sari Sabda Utama ingkang mapan wonten dalempun Bapak Solikan dalah Ibu Suprihatin sekeluarga. Dene saderengipun ngaturaken agunging panuwun rawuhipun Bapak Ibu tamu undangan ingkang sampun rawuh sumangga sedaya dipun sekecakaken anggenipun lenggah sinambi anggrahapi pasugatan ingkang sampun sumadya. Dene saderengipun ngaturaken agunging panuwun dumateng pepunden kula Bapak Sumarlin, kula sakadang saking kru campur sari Sabda Utama ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pami, ugi nyuwun doa restunipun. Dene kula sakadang ngarsa casulipur awit ngantos paripurnaning pagelaran tansah manggiya rahayu. Amin ya rabbal alamin. Sagunging para lenggah para tamu ingkang bahagia mulya, dene panjenengan Bapak Solikan dalah Ibu Suprihatin anggenipun hamengku gati inggih menika nikahaken putra kinasih Kang Mas Rijal Ardiansah ingkang sampun winengku dene Nimas Ayu Anis Parida. Mugi-mugi putra kekalihipun bangun bali wisma dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Dene dalu menika ki kasengkuyung dene GMD Audio Jangkep Lepting GMD ingkang wiji saking Sumberrejo Wetan Kecamatan Ngunut Kabupaten Tulungagung. Ugi kasengkuyung dene Hadi Dasat YouTuber, ugi Kopiniesi Regi Channel matur nuwun dalu menika live streaming mbapilih Bapak Ibu mboten saged mirsani wonten ing Terop utawi Bali Agung wonten dalemipun Bapak Solikan saged amresani wonten YouTuber inggih menika channelipun Kopiniesi. Ugi matur nuwun Mas Andi saking panggung dhuwur sarombongan monggo dipun sekecakaken anggenipun lenggah bebile mangke kersa nyekar sesarengan campur sari Sabda Utama. Ugi matur nuwun kagem Kang Mas Mbak Yu Juru Pramulati ingkang sampun paring sabiyantu ingkang mapan wonten dalempun Bapak Salikan sekeluarga. Mugi-mugi sedaya masyarakat Dusun Sucen Desa Tenggong ingkang sampun paring sabiyantu wonten dalempun Bapak Salikan sedaya dipun paringi barokah kesehatan kawilujengan ugi karahayon. Amin ya rabbal alamin. Sagunging para tamu ingkang bahagia mulya, kula arsa jumenengaken menika anak kula wedok wonten Gendu Nur Azizah, wonten Gendu Mila Agustin, Gendu Angel Rosmala. Mangke dipun atur jengkar saking palenggan, monggo Cayunduk Nur Azizah dipun atur jengkar saking palenggan. Yo Supati, Supati. Ternyata panjang sekali ya nak. Alhamdulillah. Ketemu dadine yo ngono kuwi didawak-dawakne. Iya. Selamat malam Jeffrey. Selamat malam alias wilujeng dalu Mbak Nur Azizah. Nggih, apa kabar panjenengan? Kabaripun sae. Saya alhamdulillah nggih. Kados pundi panjenengan wartosipun? Oh iya, saya sangat sehat. Sehat. Sehat, sangat semangat. Oke. Menghadapi kehidupan ini. Aduh, Mbak Nur, niki ngatur wilujeng dalu, mliginipun kagem Bapak Ibu tamu undangan, undanganipun Bapak Salikan Ibu Suprihatin. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu adik sedaya. Sakmenika niki teng pundi? Niki wonten Dusun Sucen Desa Tenggong Kecamatan Tulungagung. Kecamatan nih. Rejo Tangan. Rejo Tangan apa Ngunut? Rejo Tangan.
Rejo tangan. Oh nggih nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Solehan balasan Ibu Suprihatin. Suprihatin matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak kanca ya enek Om Jeffrey, enek teman-teman sinden, ada juga para musidi dan juga penabo. Matur sembah nuwun. Engko rencanane kira-kira sepasaran arep ngene iki Oh ngono ya. Iya. Sepasaran tegese Okay. sepasaran manten kok ya campur sari Campur maneh. sarian. Iki ya ngundang YouTuber Kopine Ese kali Kopi Nese. Kopine Ese. Kopi Nese, bukan Kopi Nese gitu Karo Hadi Dasat Hadi YouTuber. Dasar, nggih, Karo YouTube. panjenengan Kang Mas saking YouTuber Regi Channel. Oke, jangan lupa di like, subscribe dan juga komen. Jangan lupa tombol loncengnya, ting ting ting. ting, ting, ting. Iya, sama niko hajatipun nopo? Hajatipun menika Amiwoho putra kinasih Mas Rijal Ardiansah. Mas Rijal, nggih Mas Rijal ingkang pundi? Ingkang menika lenggah wonten ing Ngajeng. Ngajeng. Nggih. Pundi? Menika. Nggih wilujeng rawuh Mas nggih. Mas Rizal. Mas Rizal teng Ngajeng riko to? Oh nggih. Kula kok pengen Mas Rizal. Yang mana Mas Rizal Mas ini? Rijal di sana. Di rumah sana. Apa di luar Wilujeng sana? rawuh Kang Mas Sumarji Mas Hidul. Pundi? Oh nggih. Menika priyantanipun. Dalu, Om Mas Hidul sarumbungan. Mengke nembang ampun wasul rumiyin. Oh nggih, mau niku kanca prek kalih kula. Mas Hidul wis luar biasa ning ndi tanggapan. Ning sayange Pak Jorono ora tau katut. Paling ya nek aku nonton ning YouTube ngono tok ae. Urung butuh, engko lek wis butuh ya ngejak pean. Nggih kagem temanten kekalih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mas Rizal ini sudah bisa tepuk sakinah apa belum? Ya mungkin Oh, sesok sudah. mesti sesok ning kono dites, lek ora iso mesti ora oleh rabi. Lho. Iya, iki cacah iki ya tak warai. Ditese masalah apa ditese? Loh, tepuk sakinah. Oh, sakinah Lah, mawaddah iya, Pak. warahmah. Loh, Iya. tepuk sakinah mawaddah warahmah. Tepuk sakinah. Sampeyan udah bisa apa Aku- belum? Aku ndak ngerti lho tepuk sakinah iki. Aduh, Yo, Dek, ketinggalan kalau aku. wong tuwek. Berpasangan. Oke. Bisa apa ndak? Aku wis manut awakmu iki. Janji kokoh. Saling cinta, saling jaga, saling ridho ya. Saling hormat, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Ya ampun. Loh, Aku ki malah lek ngono kuwi malah matur nuwun marem aku. Lah iya sekarang iki kaum apa iki? Iki nganu gen milenial apa? Gen Z ya. Gen Z iki saiki ngono kuwi. Dadi teko KUA langsung kamu sudah bisa tepuk sakinah apa belum gitu. Oke. Ya. Iki aku perlu belajar iki. Iya, loh sampeyan nyapor perabine Loh, apa piye? enggak mesti belajar. Iki kan Nggak zaman wis boleh. model baru ya toh. Nek zamanku mbiyen urung ana ngono kuwi. Paling mek anu kae lho, jumlah sluku-sluku bathok ngono kuwi. Ya, enggak. Matur suwun Mas Jidul Nggih. monggo dipun sekecaken dengan belenggah nggih. Kecaken mengke nembang-nembang riki Nembang-nembang. ampun wasul. Dek Nur, iki nek ngobrol sithik-sithik wae dhisik nyanyi ya Lah ta. iya iki aku arep nyanyi Nggih. sarku. Engko Mas Irul. engko Mas Jidul ya ora ketang lagu disuwun sewantenipun Mas Jidul. Padha kangen karo Mas Jidul. Nggih. Sak rombongan iku mengke nembang ya anu di absen satu-satu. Sejak aku ora iso obah Om Jeffrey. Lah nggih, tapi nggih mboten napa-napa sing penting awake dhewe iki ning kene semangat ya ta. Ya. Pemene ditunggoni karo Mas Jidul ini wis mau arem aku.
Luar biasa bersama Sabdo Utama Campur Sarinya Indonesia. Yo jogetnya Mbak Nur. Nadyan aku bocah gunung Dadi wong wadon iki ya ngono kuwi kudu sing luwes, sing gandes. Lah nggih lho, lek aku lek bojoku teko ngomong ngono, Mas, ngono wis dadi lawang dibuka ngono. Langsung dibukake. Oh iya dibukake. Mas, piye Mas sampean mau kesel apa gak? Lah, lek kesel ya tak pijeti. Ngono ya. Dadi wong wedok sing ngono kuwi kaya panjenengane kena dicontoh, iya ta? Gitu ya. Dadi ngetokke sayange karo wong lanang. Wong lanang semangat nyambut gawe mergo wong wedok pinter solah bawane. Iya gitu loh, harus romantis. Romantis. Soalnya kan banyak wanita cantik-cantik di luar sana. Gitu. Samar nek kurang romantis, samar masnya tuh nanti. Ya nak lanjut. Iya Pak Cucut, iki apa to Irul iki? Apa kowe ra kelingan? Matur nuwun Nur Aziza. Sudah basah ini. Dalam? Sudah basah. Sudah basah. Ya. Basah.